Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged bangun paguyuban utawi komunitas sing bekja rahayu, komunitas bahagia. Ing mangsa prapaskah menika temtu dados mangsa sing mirunggan lan kesempatan ingkang sae kangge kula panjenengan gladi rohani lan ngelimbang diri supados jejering murid-murid dalem Gusti awake dhewe ya bisa nyumbang kehadirane awake dhewe, bisa sansaya mujudake komunitas sing bahagia. Mboten namung merga awake dhewe wani ajen ing ajenan, mboten namung merga awake dhewe ya purun apura ing ngapuran lan taat dumateng sedaya pranatan, ananging ugi penting anggenipun bangun gesang sesarengan sing bahagia menika nggih ngilangake rasa cubriya utawi rasa pangrasa pikiran-pikiran sing boten sae tumraping sesami. Awit yen kula panjenengan gadahi rasa cubriya utawi prasangka-prasangka ingkang boten sae tumraping sesami, lajeng nggih berpengaruh tumraping kula panjenengan bersikap bangun relasi kalian tiang-tiang sing awake dhewe cubriyani. Mila lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng tiang kathah kados pundi rasa cubriya utawi prasangka buruk praduga ingkang ndakwa salah tumraping tiang sanes menika akibate ya medeni ora apik tumraping komunitas utawi gesang sesarengan. Nah menapa perkawisipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Suawi sami munjuk konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat 11 ngantos dumugi 23. Nalika samono Gusti Yesus nundung setan bisu. Sakwise setan katundung, wong bisu mau bisa guneman. Dene wong-wong padha gumun. Nanging ana saweneh sing padha kandha. Anggone nundung setan niku nganggo panguasane Beelzebul, ratuning setan. Ana maneh sing kepengin nyoba panjenengane lan nyuwun pratandha saka swarga. Nanging Gusti preksa gagasaning wong-wong mau nuli paring pangandika. Saben kerajaan sing congkrah dhewe mesti ambruk lan omah sing siji bakal ngembruki sijine. Samono uga setan yen congkrah dhewe kepriye bisane lestari kratone. Kowe kandha anggonku nundung setan mawa panguwasaning Beelzebul. Nanging yen anggonku nundung setan mawa panguwasaning Beelzebul, mawa panguwasane sapa anak-anakmu anggone nundung setan?
Mulane anak-anakmu sing bakal ngadili kowe. Nanging yen anggonku nundung mawa astaning Allah, yen mangkono kratoning Allah wis nekani kowe. Yen sing jaga omah lan pekarangan wonge rasa lan sikep gegaman, barang darbeke mesti slamet. Nanging menawa ana wong sing luwih rasa, sing rodo lan bekuk wong mau, gegamane sing diendel-endelake mesti karebut, lan barang jarane diedum. Sing sapa ora melu aku, iku nglawan aku, lan sing sapa ora ngumpul karo aku, iku gawe buyar. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus ingkang nembe kemawon nundung setan bisu saking salah sawijining tiang pranyata diisukan, diduga, didakwa lenundung mawa kuasaning Beelzebul, ratuning setan. Menika perkawisipun. Padahal tiyang sing ndakwa kala wau nggih saknyatane boten mangertos kuasane Gusti lenundung setan kuwi asale saka ngendi, saka sapa. Ning sampun ngucapake pandakwa ing tengahing kathah tiyang. Temtu menika dadosaken tiyang nggih lajeng ewuhaya, lajeng nggih saged ugi pitados marang tiyang sing ngendika kala wau lan lajeng boten seneng kalian Gusti Yesus merga pandakwane ngusir setan mawa kuasaning Beelzebul, ratuning setan. Ya wajar wong ratune setan sing dawuh lunga. Menika pandakwa sing tanpa dasar, tanpa fakta, tanpa data. Pandakwa menika saged mempengaruhi tiyang kathah sing mireng, lan tiyang kathah sing mireng lajeng cerita marang wong liya meneh. Wong liya ya terus bisa terpengaruh, bisa pracaya marang critane. Yen sampun mekaten sing didakwa menika lak mesti dadi kurban. Kathah ing jaman kula panjenengan pandakwa sing tanpa dasar menika nuwuhake kurban. Umpamane ing dalan ana wong bengok-bengok maling, utawi awake dhewe ora ngerti apa-apa terus ana wong do padu, utawa awake dhewe ketemu kalih tangga, kalih umat sanese terus diceritani, jarine Pak Kae, jarine Bu Kae ngene lho. Padahal menika gek jarine. Jane sing cerita kuwi mau ya ora ngerti tenane. Mbok menawa ya le ngerti merga diceritani wong liya, statuse isih cerita jarine. Ning merga wis sumebar, diceritake marang wong liya, diceritake meneh marang wong liya, prakarane dadi ora cetha. Sing dadi korban sinten? Ya sing didakwa, sing dicubriani. Nah menika tentu mboten sae tumraping komunitas, tumraping gesang sesarengan, mbuh kuwi ning brayat, apa ning lingkungan, ing masyarakat RT RW, apa ing pasamuan suci. Saengga umpamane yen wonten cerita, dadi pengurus kuwi angel, dadi pengurus ora gampang, ramane jelei, ramane disiplin, ramane gampang nesu. Padahal durung tau ngalami, padahal ora ngerti ceritane tenane kepiye, ning merga krungu-krungu diceritake marang wong liya. Komunitas terus dadi ambyar, dadi buyar. Mila emon seprapaskah menika kula panjenengan katimbalan kados pundi dados pribadi-pribadi sing ampun ngantos awake dhewe duwe rasa cubriya, prasangka-prasangka buruk, dugaan-dugaan sing tanpa dasar, tanpa fakta, sing terus awake dhewe critakake marang wong liya. Apa meneh kuwi dugaan-dugaan sing elek, dugaan-dugaan sing boten sae.
Ananging kados pundi kula panjenengan bangun komunitas sing bahagia adhedhasar rasa pracaya saengga gesang sesarengan menika dadi kepenak, gesang sesarengan dadi penuh kabungahan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.